Aiki astaghfirullahaladzim, gak ikut dinan. Astaghfirullahaladzim, awas, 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 awas. Gede meneh. Men. Kae cah lambene cah cangkeme cah kae. Eh, rek. Ah, gua lah kai wae. Kai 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 kai. Wush wush kai. Wush. Oke. Wah, wush sadah meneh. Satu habis masih ada satu ekor penimbangan. Oh. Halo bro, mancing iki mancing meneh nang papan wedhi. Iki lomba mancing. Iwak mas. Iki tempatne rame banget. Wah, kain. Jos. Mancing madang sike ben kuat. Kuat tenang. Wah, tua ini jos tenang mancing ben mancing. Nah, iki jos tenang. Saunge tanding iki kudu kuat. Lah iki bentar lagi dimulai. Ini sudah siap-siap para pemancing. Oke, pasetane. Oke, tenan. Ada 26 lapak wes kebak wiwa esa gajah-gajah ae lapak 26 wes strike. Mas penjual ini pol-polan tenan ini. Wes jos. Iki umpane meng iki delokan iki. Meng pelet karo bobo. Mantap. Bapak. Mot. Cek walasan iki ora kemruwuk. Walah iki yo gede cah. Edrian. Wes. Wah, masyaallah cah gede tenan. Gede tenan nek iki. 20. Gede tenan. Oh, kae cangkeme kae. Jembar tenan nombor tenan cangkeme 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 kae kae. Gede tenan kae. Cangkeme cah. Walah kae wae. Kae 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 kae. Wush wush kae. Wes. Oke. Wah. Wes sadah meneh. 1. 1 waktu habis masih ada satu ekor penimbangan. Thank you.
iki gondrong lakbanan yang kene iki. Wes, kotel. Aduh, tel. Wes, kae cangkeme. Aduh. Wah, pelampungnya cilik teman-teman ujian. Alah, iki jian iwake dintekke tenan. Liyane do mani, Jol. Liyane do mani. Edian. Wush. Kanan sekitar. Kanan. Walah. Kae cah iwake cangkeme ombo-ombo tenan. Kuwi. Jian. Walah kae cangkeme cah rano sing cilik cangkeme ombo kabeh. Oke. Mas Penjol ya iwak cilik mung diguwang nek cemplungke meneh. Nek gedhe lagi diunggahke. Wis mbuh iki. Pal-palan tenan nek mancing iki wis iwak cilik culke wis guang. Wae kambangane asik. Wush. Cangkeme cah godhenan iki cangkeme iki. Cangkeme ombo. Mas Mpeng. Wah, salah dong, Mas Jajan. Jos. Iki wak yoan gede tenan iki. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Cah. Lu dene cah. Ae. Iki. Wus. Cangkeme cah gudenan iki cangkeme wong.
palah penjol menah edan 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 tenan iki gusti gusti walah lah iwae gusti iki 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 lho iwae wah iki nah nah urung 5 dina urung bubar kae kundha weh siap walah lah penjol menah. Wah, alah, iki iki iki. Pas ngono endoke. Piye iki? Wah. Ah, iki astagfirullahaladzim gak iku tenan. Astagfirullahaladzim. Awas. Awas, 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 awas. Jos, eh, wet, apa enam? Oh, eh, apa? 16. Nah, sampai di sini mancing hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita lanjut besok.